Ora roh nek kene iki daerah kekuasaanku. Aku lho sing nyekel daerah Rongrit kene iki aku. Daerah endi? Iki lho mulai kok tahun sampai terminal lho. Jenenge apa? Rongrit. Ring road goblok. Kualik banter salah. Ring road kok iso Rongrit iki lho. Yo, ring road, Ding. Iki daerah Mas Mondol, Mas. Asli dagelan saka Ngawi. Kok nyepelekne. Nggon anu Kowe ngerti kawasan kowe. lor kono sing nyekel sapa? Awakmu cara diwenangake milih presiden sakmene kae milih sing endi coba. Nah, iki ana sing prawan, ana sing wis dibojo, ana sing rondo. Ah, milih endi? Ada 3 spesies. Ada 3. Iki kumpulan iki lho. Spesies. Kok spesies lho. Kowe milih sing endi jajal Kang? Aku gak penak lho. Kok iso gak penak? Kon milih sing iki gak penak. Lah piye? Aku wis semayan karo Rakinem. Yayi, moro gage caketan pun Kakang Yayi. Pelok apa slindro? Pelok karo slindro. Alah sitok ae to, slindro. Ya slindro. Sinebut dalah pahlawan. Arek marai. Ora. Aduh, aja. Ora. Saja. Ora. Wirat mayone aku apa kowe? Sampean Mas, sampean. Mula aja nyelo-nyelo ora pareng ganggu. Boten. Boten Mas Wir. Jare nyuwun adik. Lah. Rupamu kaya bajing. Sinebut. Mas Kakak. Sampeyan arep melok marai, balani yudo sampean. Paske gitu. Ngepaske itu. Sugiono, Sugeng Pirsani. Wah, kaya ula weling. Rumangsane diumbar-umbar kok panggah ngengkel ae. Apa ora ngerti kene iki daerah kekuasaanmu ya Ndol ya? Kowe ora roh nek kene iki daerah kekuasaanku. Aku lho sing nyekel daerah Rongrit kene iki aku. Daerah endi? Iki lho mulai kok tahun sampai terminal lho. Jenenge apa? Rongrit. Ring road goblok. Kualik banter salah. Ring road kok iso Rongrit iki lho. Yo, ring road, Ding. Iki daerah Mas Mondol, Mas. Asli dagelan saka Ngawi. Kok nyepelekne. Nggon anu Kowe ngerti kawasan kowe. lor kono sing nyekel sapa?
GPL niki. GPL apa? Geng Pasar Legi. Dian. Geng Mas. Iki geng Pasar Legi Anda. Ya, geng Doweti ngono lho, geng Doweti. Kowe dadi geng. Dadi geng aku. Geng apa? Genggek. Ora enek, Pasar Legi wis ora enek ngono kuwi nuwun sewu panjenengan dereng pirsa nggih. Dereng. Pasar Legi punika pasar Rajakaya. Weh Rajakaya. Nggih dodolan sapi, wedhus, kebo, ya ta Mas. Alah, tapi sapi kebo kuwi lho kuru-kuru, wedhuse ya elek-elek. Lah sing apik nang kene apa? Sing apik ya Mas, Apa? bakul kratindeng. Wah, apik-apik. Apik. Tak sampluk bosok iku pengendange nyepelekne karo kowe ndal. Modele nyepelekne aku Mas le. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Roti-roti, Klemben-klemben. saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah mben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikeki kowe? Urung. Alah. Ngelekno. Oh ngelekne ta kowe. Ngelekno. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono Mas. Modelmu kaya Modelmu. iso-iso ngendang dhewe. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok. Aku ki lho, Aku ki lho. siarno masjid. Innalillahi. Kaya nyarne wong mati. Ben wedi kono. Aja mbok baleni Mas. Aja mbok baleni Mas. Awake dhewe iki besti, Awake iki besti. kanca, Kanca. modelmu, mandak rupaku kaya tungkakmu. Mandak rupa kaya tungkakmu. Lho kualik. Tungkakmu kaya rupaku. Mandak tungkakmu kaya raiku. Lho Padha ae. Wis penting kono wedi. Aja mbok baleni. Aja mbok baleni. Nek perlu aja ijen. Nek perlu aja kowe dhewe Mas. Kabeh sak rombongan lho aku ora wedi. Guyon Mas, guyon Mas. Guyon. Guyon kalah. Dinggo. Sopan dinggo. Matur nuwun Mas. Iki lho apian ngene iki lho. iki bola. Bola mesti apian. Dinggo. Suwun Mas. Jangkrik. Blangkon kowe kacang. Kuwi saka tresnane karo kowe. Mulane kanca-kanca ki tresno karo kowe, ketemu karo Mas Kangko karo Dwija Laras iki awake dhewe kudu matur nuwun Mas. Matur nuwun Mas. Wilujeng rawuh wonten ing kota orek-orek Ngawi Mas Kangko. Wah nggih siap. Menika wutah darah utawi tanah kelahiran kula. Wis kula nyapa. Lah, kacange campur uler. Kowe iki lho nyapa. Iki lho kacange campur uler ngremet teko geger iki lho. Ora apa-apa wong padha-padha ulere lho kok iso. Meneng sik ta kowe. Niki sowan ngabiyantara wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Darga. Darga Kos Mas. Darga Kos kiai hebat, grapyak, semanak, walah. Budaya nanggap dalang karo dagelane musuh Pak Darga gebres toke lunas Mas. Lunas. Wah kula mawon dereng munggah pun dilunasi. Bener. Sampean dereng munggah wis lunas. Dilunasi, tukang syuting urung munggah dilunasi. Piyayi hebat kok. Iya. Sugih ora kaya Pak Darga, tapi kula wau dandan ngene adike. Pak Trisno. Ngene Pak Tris sih walah wong kok grapyak ora kaya Pak Tris. Lah nggih. Jajan sak wernane jajan kok metu kabeh to Mas. Heeh ya Mas. Ketoke kok turahan bodo Mas. Kok turahan bodo. Iya bareng tak selidiki kok enek rengginan, enek anu walah ki mengumpama konangan polisi, Pak. Ngapa? Jelas kena pasal 378 KUHP pasal penipuan. Sebabe? Hal apa wong neng lodong tulisane konghuan tak buka rengginan kok mau. Wih jan omahe sawae apik. Iki lho Pak Tris iki dudu iki lho ampun. Pak Tris piyayine wah hebat tenan. Omahe apik nek jedenge cuwilik. Nggih sampeyan. Iya. Lah ya omah gedene kaya ngono lah kok jedenge cuwilik. Heeh. Kuwate apa kuwi embere iki lho wis cuwilik. Ember ya cuwilik. Wah niki sebuah kehormatan saged sowan wonten mriki. Luar biasa penonton mriki panjenengan pirsani Mas. Wah iya. Sak monten katahe daerah mriki nggih ngoten. Ngoten. Angger enek wayang sing delok ya akeh, sing guyu ya akeh, tapi sing nanggap lho kok arang-arang.
Wis diwakili karo Pak Dargo. Wakili karo Pak Dargo, malah niki wae Pak Dargo niku pun omong-omongan kalih kula. Pripun Mas Do? Rencana ora sah ganti tahun. Heeh. Cukup 2 sasi meneh nanggap wayang. Wah, elok nggih. Dalam rangka napa sampean Dalam rangka napa? Dalam rangka panen pelem niki lho Mas niki. Kembange urung. Lah engko ya rencana nek panen arep ditanggapno wayang. Hebat menika panjenengane Bapak Dargo anggenipun kagungan kersa mala akramakaken ingkang putra. Nggih. Panjenenganipun Mbak jenenge wangel. Nggih. Imah pikantuk kalian Mas Sampori. Heeh ya, Mas Dani celukane. Oh Mas Dani. Mbak Imah karo Mas Dani. Namung saged derek memuji mugi-mugi anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti Allahumma. Amin. Pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma. Amin. Ingkang saaturan malih Bapak Dargo gadah niat-niatipun caos kurmat dumateng kaki danyang nai danyang ingkang wonten mriki pramila dipun hormati dipun suni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Ingkang saaturan malih Bapak Dargo gadah niat-niatipun caos kurmat dumateng kaki mong nini mong ingkang ngemong dasatipun Bapak Dargo ingkang ngemong rinten lan wengi pramila dipun suni berkah nuwun dipangestu slamet sedherasa nika sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Saaturan malih Bapak Dargo gadah niat-niatipun kiblat papat dinten 7 pekenan gangsal pun jam 12 kok kopine dereng medal. Wah, wis ta. Wes, sego pecel wedang. Pokoke nang kene iki ora kok berluwe, ora kok berngelak, Mas. Alah, ora kok berluwe, ora kok berngelak. Daerah mriki nuwun sewu, Mas. Priyo Mas Do? Nek sampeyan mamerke kanca-kanca dwija laras awit menika saking pawiyatan luhur lumrah. Daerah mriki menika gedungipun para seniman kondange para budayawan. Ngawi ya, Mas. Sindian sing ning lingkungan mriki mawon lho. Heeh. Pinten mawon. Mbak Mipis, Jirate Busanggem. Ya toh, Bujami, Rakinem barange wong endi nggih ya nek. Heeh ya. Nah, Rakinem, Mipis, Bujami sing duwe omah niki jenenge napa ngertos sampean Bu sinten? Lho, panjenengan wis genah no. Sapa? Panjenengan Bu Sarmiati. Ora enek sing kenal karo Sarmi. Kene kira mbutil. Ora enek sing kenal. Sinden butil iki. Bu Butil ki pesindian kondang. Lalah sampean kebegjan saestu. Dinten menika kerawan utawa ditenggani pengendang ingkang hebat saestu. Sinten? Lah wi Kang Degol niku, lek Degol. Oh nggih. Pripun sampean niku? Ya ta Iya. lek sapa Lek bedosal iki. alah. Degol. Lek Degol. Lanipun daerah mriki niku kudange para seniman, gedunge para budayawan. Nggih laras. Ah, bakunipun dalu punika namung saged nderek ndedonga mugi punang pinanganten anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung pikantuk berkah rahayuning Gusti. Amin. Sing kagungan kersa mawon Pak Dargo kok. Dargo asma kinarya japa. Wah iki. Dargo. Dar kuwi tegese darmane sepuh wis ditindakke. Paring asma becik marang putrane, minterke marang putrane lan mala kramakake lamun ta wis dewasa. Darmane wis ditindakke. Go. Keluarga sing diutamakne nyambut gawe rono rene kanggo nyukupi kebutuhan keluarga, kanggo senenge para keluarga, anak lan putune. Dargo. Aku wis jelasne Dargo, saiki genti bojone Pak Dargo, kowe sing menterjemahne Ibu Mbutil. Sapa? Mbutil. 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 Lho, kudu iso. Angel. Kok liyane mbutil. Lho, nek dagelan cerdas harusnya kowe kudu iso. Pak Darko wis tak terjemahne. Saiki kowe mbutil. Mbutil. Mbut karo til. Mbutil to? Iya. Mbutil. Ya. Aku roh. Wis. Apa? Yo mikir sik to kok iso. Aku roh kok mikir sik kene lho radokan kok. Mbutil. Artine mbutil. Mbut kuwi mergo duwe mbut. Til kuwi duwe til. Cangkem iki lho lambene iki lho nek omongan ki. Mbok sing jelas kaya Cak Do kuwi mau. Sing cetha. Sing cetha, sing jelas, sing penak. Mbutil ki artine apa? Lah iya, mbut kuwi yo duwe mbut.
til kuwi ya duwe til. Wong kok suwe-suwe ditawapuk karo Pak Dargo lho kowe iki. Angel. Lho, angel ya diterjemahno apa lho? Sebab apa kok duwe mbut kuwi lho? Lah iya duwe mbut. Lah ya mbute iki apa? Mbut kuwi budaya. Kok iso budaya? Budaya mergo dhek tresno ning budaya mergo biyen kuwi presiden. Mbut ki budaya. Mbut kuwi budaya mergo mbiyen tau dadi presiden. Saiki kurang sitok til. Til kuwi Apa? til kuwi apa to tril disingkat nyandak kok jeneng kan dadak mbutil barang lho. Lho ya kudu iso kok. Til. Ha. Til kuwi kumantil ning rasane ati tresno ning kumantil ning ati keluarga sing ditresnani. Kumantil ning ati contone bengi iki saking tresnone kumantil ning ati tresno ning anak ditanggapno wayang. Masuk akal. Masuk akal. Dadi saka tembung mbut karo til, mbut kuwi budaya, til kuwi. Til ki kumantil ning ati tresno ning anak ditanggapno wayang bengi iki. Bah bocah iki lho padahal ngawur lho kok ya pas iki lho. Kowe ngawur ndol padahal. Tampur angel e. Tapi di samping panjenengan awakmu iso merdekne Pak Dargo, iso merdekne apa Ibu Mbutil, minimal kan awakmu melu ndedonga. Pangapunten lho Mas Kangko. Pak Dargo menika piyayi hebat kepara tahun 2017 sudah daftar haji. Beliau menika kasebat calhat utawi calon haji. Ya. Nuturi temanten awake dhewe ora mung sebagai seorang seniman raketang mung sethithik. Kowe kudu iso ngetokne ayat-ayat kanggo nuturi temanten. Nek cara wong kemantenan ki ayate piye? Wong manten. Iya, kene. Gampang to. Ndongakne kanggo manten supaya rumah tanggane sakinah, mawaddah lan warahmah. Kudu nganggo basa Arab. Iya to kok. Dikira ra iso apa? Donga kanggo manten. Donga kanggo manten. Supaya sakinah, mawaddah warahmah. Ya. Dongane Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tak sampluk lambemu bosok lho. Basa Arab. Basa Arab dongamu ki lho piye? Rungokno to. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kuwi dongane wong turu goblok. Kuwi doa tidur. Sing goblok ya kowe kuwi wong kono ngaku pinter. Kuwi donga turu goblok. Lah ya mantan iki nek randang turu kapan metenge. Iki lho lambene bosok iki yang niki. Ya kok ora kok turu terus metengke ora ki ndongakno sing apik. Paling ora nek kemantenan ki kepiye? Teori-teori wong dadi manten ki piye? Resepe ki apa kan awakmu kudu genah. Kabeh wis ana rumuse. Rumah tangga supaya sakinah mawaddah warahmah. Kabeh wis ana rumuse. Lah rumuse apa? Rumuse saurunge dadi manten. Iya. Kuwi mesti enek rumuse. Cekak aos singkat padat terisi. Apa kuwi Mas? Loh, cukup dengan A B C. Cukup kuwi. Lah manten mbok tukokno kecap aja BC nggo ngecroti raimu ngono ya. Tah nek goblok kaya ngene iki. Lah kok manten mbok kaya ABC maksude piye? Kuwi rumus, Mas. Saurunge dadi manten. Saurunge dadi manten. ABC. ABC. Nek wis dadi manten tetep ABC. Saurunge dadi manten kok ABC. A. Anak loro kudu padha senenge. W. B. Bapak ibu kudu merestui. W. Masuk. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat tenan kok iso. Jangan tepuk tangan. Lah nyapa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Bene iki lho kok iso. Lagi iso ngono kok. Kemblindi. Lagi iso ngono kok iso. Beda karo wong sing Kuwi saurunge dadi manten. Lah nek wis dadi manten resepe. Tetep ABC. Apakah ABC? A yang pertama. A. Anak istri yang diutamakan. Weh, hebat. Ya. B. Bungah susah dilakoni wong loro. C. Cukup dengan musyawarah dengan keluarga akan terjadi mufakat.
Hebat. Ora dadi gegeran, ora dadi tukar kabeh padu. kudu dimusyawarahne. Dadi konsepe tetep nganggo ABC apa orang mung mantenan tok. Kabeh iki lho kuncine mung ABC. MC Pak Luntoro. Pak Luntoro lho cukup Guru ABC. Permadani. Guru Permadani lho. Nggih. Resepe Cukup ABC. sing marai ya kowe. Kuwi sangka aku, ilmu sangka aku. Wah, Nurun dek. Pak Luntoro. Pak Luntoro lho nurun ning aku. ABC ya. ABC. A yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. B. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian. Ya. C. Cukup sekian, terima kasih. Alah. Kuwi kesingkatan blok. Lah singkat padat tok. Ya Mas yo singkat padat iki nek nuturi kemanten ki supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah paling ora nggunakne tembung Jawa. Awit awake dhewe iki sebagai wong Jawa lemah sing didek lemah Jawa apa banyu sing diombe banyu saka Jawa nganggo tetembungan basa Jawa wae. Contone. Bojo kuwi kena kanggo patuladan wong omah-omah hurufe ana papat B O J O. Oh, B. Berawal dari mata turun ke hati akhirnya menimbulkan cinta. O. Ora ana wong paling ganteng kejaba bojoku, ora ana wong paling ayu kejaba bojoku. J. Jadikan rumah tanggamu sekali damar seumur hidup. Betul. Terakhir O. Ora usah mrono-mrene, ora usah neko-neko, sing penting guyub rukun karo keluargane. Ini menjadi patokan. Lah, Jawa ta? Jawa. Mas Yop, Jawa. Pak Darko. Sapa? Iya, Dargo. Pak Dargo. Kuwi lho tetep ngugemi anggo adicara Jawa. Adat Jawa tetap dipelihara. Dipelihara. Arab digarap, Jawa digawa, panjenengane iki wong sing hebat. Hebat. Lah nek awakmu nek ngomong masalah Jawa nuturi manten nganggo apa? Ora ninggalne adat Jawa. Iya, Mesti ngenekne bancaan utawa slametan utawa wilujengan kuwi ora ditinggalno. wilujengan, slametan, bancaan utawa kenduren kuwi wis dadi tradisine wong daerah kene. Betul, sore mau ya bancaan ya duren. Lah terus maksudmu apa? Kabeh enek artine kuwi. Dadi wong bancaan ki enek artine. Enek artine. Kena kanggo nuturi manten. Kena Kamangka jroning bancaan kae ana buceng, ana tumpeng, ana panggang, ana kulup. Kuwi enek artine. Kabeh enek artine. Sing pertama buceng. Manten lanang kuwi nek arep mlebu kudu sing kenceng. Lah iki lho iki lho lambene kok iso Nyapa lho iki? kowe iki lho pikiranmu ki akeh para adik-adik sing isih cilik-cilik omonganmu omongan horor dipirsani. Takonmu piye mau? Buceng ki lho maksude apa? Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng. Kuwi mlebu apa? Lho, mlebu ning jroning omah-omah utawa Bale Wisma utawa bebrayan agung kudu sing kenceng pikirane aja nganti ragu-ragu. Dan bocah gundul kok iso pinter ora umum. Jan Mas Mondol pokoke anggere jam 12 munggah encer Mas. Encer. Winginane saking encere metu kok kuping bareng ya Mas kene. Ngawur kek kopok. Buceng, bar buceng terus tumpeng. Apakah artinya tumpeng? Tumpeng. Manten lanang nek arep metu kudu sing mempeng. Lah dalah, iki horor kowe. Coba baleni kowe. Lho, kowe kuwi sing pikiranmu sing elek. Kok iso pikiran elek? Lah metu sing mempeng iki maksude? Maksude metu lah golek rejeki, lah golek pangupa jiwa nggo ngrungkepi rumah tangga kudu sing mempeng. Aja mung tengok-tengok ning omah. Kuwi ning bab Tumpeng. Bar tumpeng terus Panggang. Nek wis numpang ndang dibenggang. Iki lho. Ini ora njaluk disampluk cangkeme iki lho iki. Kowe memalukan lho iki. Harga diriku iso jatuh lho. Pak Dargo ki calon haji lho Mas. Kok nek numpang dibenggang maksudmu piye? Maksude nek wis bar dadi manten aja mung arep numpang ning wong tuwa ndang duwe anggit pengen omah-omah dhewe pisah benggang omah-omah dhewe. Artinya mandiri. Oh, mandiri iso benggang omah-omah dhewe. Kuwi ning gone bab panggang. Iki karek terakhir kowe. Kulup. Nek wis kaku ndang dicelup. Iki lho iki kok tak. Weh, ya cak pisane kowe wis. Apa lho? Lenono nek cangkemmu ngono kuwi terus.
Jatuh lho harga diriku ngene iki sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Lah nyapa kowe kok nesi? Lah Nesu. Lah kula nek kaku dicelup iki maksudmu ki lho. Maksud iki wong lanang iki sok enek sing wateke kaku, panas atine. Ya, Dadi wong wedok kudu iso dadi banyu. Nek wong lanang wis kaku atine panas atine ndang dicelup ning banyu ben adem, ora sida padu. oh, dadi nek kaku dicelup mau berarti Lho, dikaku sing lanang kaku, sing wedok iso dadi banyu supaya ora gegeran. iso ngademke swasana. Wah, ternyata jan iso Mas Mondol dalu punika bareng main ning daerah iki lho. Kok iso nyolong kethek kowe iki. Sok ya nyolong marmut barang. Ora ngegese kok apa-apa iso lho, tapi ya nuwun pangapunten nek jenenge wong iki nek kaya panjenengan ngagem busana ya ketok gagah. Kula busana kejawen ya miyayeni bareng kowe iki lho wis ndasmu kaya lato-lato. Ngawur ngene lato-lato. Wong iki mbok ngingu rambut. Rambut ki tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ki ngemot barang sing nyoto. Mulane mata ki gunane kanggo nyawang, nyawang kahanan sing apik kuwi gunane mata kanggo nyawang. Ora mesti. Kok nek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kenek matane ora kena nggo nyawang. Ngomongi sing realita lho. Wih, Ajae. sebabe mata udun ora kena nggo nyawang merga udun kae gak duwe kuping. Apa wae angger duwe kuping mesti iso nggo ngrungokne barang sing apik. Merga duwe kuping tugase nggo ngrungokne. Lah, ora mesti. Panci kae kupinge ya loro, wajan kupinge loro kae ya ora kena nggo ngrungokno. Malah nggo dicentelno ning cagak. Kira ora realita meneh. Lah merga lak panci. Apa kuwi? Merga panci lak gak duwe lambe, njajal nek duwe lambe, mesti lak iso kanggo guneman, iso kanggo omong sebab enek lambene. Apa wae angger duwe lambe mesti iso omong. Apa wae? Angger duwe lambe iso omong. Ora mesti. Kok iso? Sumur kae lambene gedhi to amba. Kok ya ora iso omong nggur meneng ae. Apa ndal? Sumur kae Lambene? lambene ya gedhi tur kandel. Kok ya meneng ae ora omong. Lah marai. Ayo. Marai kan sumur gak duwe untu gitu. Iya. Masuk enek lambene. Ini ora duwe untu ora kan duwe untune. untu kok njajal anggere enek untune mesti iso omong. Graji kawit kok pucuk teko bongkot kae lho untu tok. Kok ya ora omong. Kayak untu tok kae. Masa kalah Pak Do. Sabar Pak, sabar. Aku isen lho kayak kalah. Jangkrik karo cah gundul ya. Merga bape anak untune gak iso omong sebab gak duwe sikil. Oh iya. Jajal angger duwe sikil, mesti lah iso mlayu, iso mlaku. Kayak sing dilunggui penonton ki apa? Kursi Sikile piro? 4. Kok gak iso mlaku? Kok manggon ae? Meneng ae malan. Lah iya. Ayo. Ki bolokku kabeh iki. Lah sebabnya kursi masih duwe sikil lah benda mati ya Mas. Lah benda mati masih duwe sikil ya ora iso mlayu, gak iso mlaku. Kowe roh sepeda motor. Roh mobil. Roh Kayak benda mati apa benda hidup? benda mati. Kayak kok mlayune malah bianter. Lah iya. Ya, krek tenan. Layune karo kowe le banter kono. Lah sebabnya mobil karo motor lah enak mesine. Iya. Masih benda mati angger enak mesine mesti iso mlayu. Kowe roh jahit. Roh jahit ora kae? Kayak enek mesine kok ya mandek ae ora mlayu. Oh, bengi iki kalah kowe. Lah sebabnya lah apa kuwi? Ayo. Sik to Mas. Lah mesin jahit lah dipancal. Iya. Dadi apa wae angger dipancal mesti munyer. Ora mesti. Loh, Apa angger dipancal mesti munyer. Ora mesti. Lah kok iso? Bojoku ndenge tak pancal kok malah minggat. Bojomu. Bojoku tak pancal kok malah minggat. Lah piye ora minggat wong bojomu mesine wis bosok. Wong kok cengengesan modele kok iso. Ora sah tukaran awake dhewe. Menghibur warga masyarakat bengi iki. Mumpung iki disiapi mbak-mbak pesinden. Awakmu cara diwenangake milih pesinden sakmene kae milih sing ngendi coba. Iya ana sing prawan, ana sing wis duwe bojo,
ana sing rondo. Ah, milih endi? Ada enak. 3 spesies. Ada 3. Iki kumpulan iki lho. Spesies. Kok spesies lho. Kowe milih sing ndi jajal Kang? Aku gak penak lho. Kok iso gak penak? Kon milih sing iki gak penak. Lah piye? Aku wis semayan karo Rakinem. Alah kok iso. Enake iki ya iki lho nyapet tekan Rakinem barang lho. Rakinem iki dasteran iki. Melok rewang ning guri kono lho. Ya iki ae. Lho Rakinem wis kadung wedaan lho. Ya engko karo Rakinem tapi karo kene sik kowe menang milih sing ndi. Lah wedakane 2 cm. Iki wedaan apa cat sing ndi, Ayo. Kang? Sing ndi? Tak wenehi jenenge sik ya, Mas Bendo. Nggih. Budwi Kurniawati. Dwi Kurniawati. Iki bojoku. Nggih. Sing ngomong loro Winong Nawangsih. Winong. Terus Wanda. Wanda. Terus Dita, Wiwi, Retno, Burini. Sing mau pilih sing ndi? Sing ndi? Dal kok iso. Sing ndi kok iso ingah-ingih? Lah apik kabeh. Ya milih ya karo bakul keradindeng apik ndi? Apik bakul kerading. Sing ndi, Nang? Oleh. Sing iki le. Mbak Jungpe. Iki. Oh iya. Senengamu sing ginak-ginuk ngono. Lho disawang ketok. Weh. Loro ya. Loro. Sapa? Mbok papa tolong ngatasi aku. Weh. Gayamu le. Kok ning daerah dhewe. Iya, Mas. Suara terbanyak dari penonton adalah Winong Nawangsih ya. Oh, Mbak Winong. Ya. Siap. Yo disumati musik cara Oke, Bali ca. Yo oke. kok musik gamelan. Gamelan yo. Kelingan mambengi. Nah, yo mari berdiri Mbak Winong dan Retno Li Chung Pe. Yuk. Boy. Jan Dwijo Laras hebat pokoke. Ora rugi pokoke ngundang Dwijo Laras ki dasare niyagane ya terampil, dasare isih muda, kabeh apake alumni pawiyatan luhur. Tapi yo nek ra nganggo dagelan yo rugi. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe. Alah. Iki lho Mas Mondol, ana Mbak Winong karo Mbak Jungpe ki awake dhewe kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan Segara Madu, ketemu karo Wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datana mawa kaliyan Cinandra pasuryane kurang candra luweh warna prasasat widodari ngejawantah Pengen ya isa, Dol. Omong ya Cak Dol. Apa isa kowe omong kaya aku ngene iki? Aku wis ngakoni nek ngomong ora iso keserimpet untu. Lah mulane ngomong iki alon-alon ae umpamane wong kok ayune kaya ngene ya contone ngene iki lho ya. Rambute ngemak ngembang bakung, bathuke nyela cendani alise nanggal sepisan yen disawang pasuryane katon glimbu. Enak kan? Kowe. Ya. Wong kok ayune kaya ngene yen disawang rambuté kang nanggal sepisan. Alah. Rambute ngemak bakung. Rambute Ngemak bakung. oh, ngemak bakung, Ding. Rambute kang ngemak bakung, alise nanggal sepisan, irunge ngrungih, lambene nyigar bokong. Sampluk banget. Apa enek lambe nyigar bokong iki lho. Lambene nyigar jambe. Lambe nyigar bokong lak nyawapurut ngono.
Cah ra Jawa kowe iki. Yen disawang pasuryane kurang condra luwih warna prasasat widodari ngejawantah katon glewo pindho golek kencana katon glewo ngono lho. Glewo-glewo ambune ngene lho. Lah ya jajalan Ayo tandang dibaleni sing apik, ndak cepet. Wong kok ayune kaya ngene pasuryane yen disawang katon glewo. Dadak nata untu. Wong kok bagusnya kaya yang disawang kaya pentol korek. Le ngenyek kaya pentol korek. Anu sapa jenenge? Menurut sampean kaya apa Mbak ngeten iki? Menurut sampean. Lho, Ndase kaya apa? ndase kaya apa? Kaya pucukan, Pak. Kaya pucukan jare. Oh, ora ngerti kantiasane ndas gundul iki. Ndas gundul fungsinya apa, Ndal? Kowe ora ngerti fungsine ndas gundul to? Heeh. Nek sing ngisor ra ngastasi nganggo sing dhuwur. Mbok kapakne terus. Diusep-usep nih. Piye? Tak usep apa piye? Aja cengengesan. Ketemu karo Mbak Winong, ketemu karo Mbak Cungpe nuwun pangapunten. Heeh, pripun? Pak Dargo kala wau ngersakaken Prahmen Sri Huning. Wes rihune. Mumpung menika pemainipun jangkep kersane dipun tata dipun atur kula kalian panjenengan minangka sutradara pemainipun Mas Mondol kalian Mbak Winong kalian Mbak Cungpe lan kula piyambak. Oh siap. Dipun aturaken nggih. Monggo. Tuduk ketuduk ketuduk. Retuk tok tok tok. Kebiar kebiur. Wilujeng dalu wilujeng pepanggihan karlan seni tutur tradisional ketoprak kangen job. Mbah Yanto. Sangadi kelenggan dalu mangke keparang hamba parlampan kanthi ira-iraan Sri Uning Mustika Tuban. Dene para paraga ingkang hangayai jejiban ing kelenggan dalu mangke Dyah Ayu Rara Sri Uning katindakaken dening Mbak Winong. Kasih. Dyah Ayu Kumala Retna ing kelenggan dalu mangke katindakaken dening Mbak Ayu Jumpe. Sindenku koclek bae. Dene rol kelenggan dalu mangke Raden Wiratmaya katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Cak. Aku kapan? Adipati Sira Lawe. Iki lho. Dalu mangke katindakaken dening Ki Anom Dwijakaka. Kok aku urung lho. Lah iki lho rencana. Maju to. Dene Mas Mondol dalu mangke kadhapuk dados ula. Ula nguntal ndasmu. Kok nesu. Mas Mondol dalu mangke kapatah dados Wiratmaya sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sandi ngantos purnaning tata adicara nuwun nuwun. Tok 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 tok. Nah, iki toprak awit, iki cocoke sakjroning taman ya Mas ya. Taman apa? Taman Makam Pahlawan. Dadi Taman Kebutren. Ki Sri Uning Ngudarasa. Sampeyan Ngudarasa Mbak Winong nggih. Sampeyan ku kok kene. Saka rumangsaku. Ning Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Terus mlaku rono, Mbak. Apa bisa yo aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe Wir, wis saka kono lho Wir. Ki wir sapa to? Wiratmaya iki lho. Tak kira dawir. Wis saka jero kombongan, bareng krungu enek, apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Kowe langsung metu. Piye aku? Langsung ngene. Bisa Yayi. Ngono. Oh iya. Bisa ora? Ning ngono tok. Ya njajal to, bisa ora?
Bisa ya. Lah, hebat. Ya ngono, tas. Apik iki ketoprak. Ya. Ya diagem to iki diagem to. Oh. Wong kok iso. Lho, lakone wiratmu ya Mas nggih? Ya. Lho, lakon kedirinan. Heeh. Ngligo to Mas, ngligo. Ya. Ngligo. Kediri ngligo. Lho nyapu tetak ngligo barang. Lho, Wiratmaya kok iso. Moyo kok. Mosok ya kudu ngligo. Iya. Kadung tak bakoi iki mung. Wiratmaya iki ngligo. Pak Dirgo yo njaluk Wiratmaya barang. Iki panyuwunan Pak Dargo kok iso arek. Ayo, Ndang. Ayo. Lho, iki toprak apa wayang wong? Jarimu toprak. Lah Ora nyapa enek. gawe Kotang Antakusuma Ora barang. kotang ora enak wong. Ya iki ngligo, ya ampun Gusti. Jangkrik. Nah, iki lho, wih. Ayah. Lah, mun kados Wiratmaya nggih. Ayo, saka kena wir. Sawak parises tok. Lho ibu-ibu ngelakne, monggo lho Bu ingkang badhe ngersakaken tetelan, monggo. Damel campuran sop. Wong nggo detelan campuran sop. Kono ya wir, saka ya, engko paham ya wir ya, engko ya. Ya paham aku. Monggo Mbak Sri Uning, monggo. Saka rumangsaku. Ngono lho Mbak. Saka rumangsaku. Bisa ya iki. Urung. Ya cak Kosek dak to. kok. Tak waplek. Urung wayahe metu. Metu kusuk kapan? Gosek to. Ngenteni iki lho omong-omongan sik. Ha, sekono. Suwen. Lho, kowe iki manggok nang ndi to? Kene lho kowe iki. Rantang metu-metu. Kene iki wis Monggo Mbak. Saka rumangsaku. Aning latah tuban kene. Kok ora ana priya ingkang bagus kejaba Raden Wiratmaya. Wah, apik Sri Uning. Apik. Nah, kemayu Mbak, rada mencer. Nanging apa ya bisa? Wong kaya aku iso sesandingan karo Raden Wiratmaya. Wir. Wir. Ayo metu lho, Wir. Wir. Pisan kas, Mbak. Ora krungu ketoke. Apa bisa? Nanging wong kaya aku apa ya bisa? Iso sesandingan karo Raden Wiratmaya. Wir, metu wir. Wayah. aduh mati lampu iki. Mati lampu lho. Iki lho kurang buka lho goblok. Wayahe. Wayahmu metu lho. Bisu ya iki. Alah. Bisa kok bisu. Sik kene ben muni sik terus iku bisa ya iki tundak tak. Langsung ngono. Ayo. Ya. Ayo Mbak. Nanging wong kaya aku apa ya bisa sesandingan karo Raden Bisa ya iki. Monggo ibu-ibu ingkang ngersakaken ceret, monggo. Posisimu ki lho ya Allah. Bisa ya ini ya terus gagah langsung ngadeg ngono jak omong-omongan. Piye kabare? Toprak. Toprak. Omongan. Yo Yayi garwanipun Kakang wong ayu mara diage caket marang pun Kakang kene wong ayu. Ngono malah wedi ya. Ngono lho. Wajahe. Karo guyu. Saka kono lho. Mlaku saka kene karo guyu. Guyu ya. Lah, karo guyu. Entang. Alah. Kowe iki ora lalus dudu sabrangan, ora lalus sing guyune mung ngono ping 3 tok. Ngono lho. Guyune. Nah. Yayi. Alah. Dadak ditutup. Wong kok ayune kaya ngono. Tresnaku marang sliramu. Alah.
Guyune wis. Jere ping 3 aku dilek kakean. Terus ngomong-ngomongan. Kene Yayi. Yayi garane wong akeh Yayi. Garwane Kakang. Kakange kancane akeh lho. Lah ya tapi ya Kakang ngono tok. Wiratmaya goblok kira. Goblok ya, Pak. Ngene Wiratmaya yo nggo iki lho. Iya. Yayi. Mara gage caket amarapun Kakang Yayi. Nah, dirungrum. Kowe Wiratmaya? Iya yae. Lah iya ngono. Sing yakin lho, iya. Ya aku iki Wiratmaya ki ya aku iki. Sing gagah ngono lho. Sing gagah. Wir. Wiratmaya tenan apa ora? Tenan. Oh, Kowe iki Wiratmaya. iya Yayi. Ya aku iki Yo Wiratmaya. aku iki Wiratmaya Yayi. Sing gagah perkosa, otot kawat balung tok. Anu besi. Otot kawat balung wesi. Untun jepat gaprok sapi. Ora usah tekan kuwi kok iso. Ayo dirungrum. Seto. Kawit kapan Wiratmaya kuwi dadi busung lapar ngene? Ini kok busung lapar. Iki ngono kencing manis. Ya ndal ya. Yo, Ah, digandrung. Yayi. Mara gage caket amarapun Kakang Yayi. Pelok apa slindro? Pelok karo slendro. Alah sitok ae to. Slindro. Yo slendro. Sinebut dalah pahlawan. Arek marai. Ora. Saja. Ora. Wiratmayane aku apa kowe? Sampean Mas, sampean. Mula aja nyelo-nyelo ora pareng ganggu. Boten. Mboten Mas Wir. Jare nyuwun adik. Lah. Rupamu kaya bajing. Sinebut. Sampeyan arep melok marai, balani yuda sampean. Paske iki lho. Ngepaske iki lho ngepaske. Pinter dhewe. Ngerti ora? Rong rit iki kawasanku. Ring road. Pangkah Kok- rong rit ta. Non macem-macem ngene. Sinebut pahlawan putri. Apik suarane Wir ya. Apik suarane, raine sing elek. Ya sesuk tak dandakno sih. Dikenteng. Sriuning mustika tuban. Alah. Kok iso tekan julat-juli. Mesti kulino melok lo jali ning kono kae wis ndelok kowe. Wong kok iso Lah piye? Sri Uning Musti Marai. Boten Mas Wir. Kuwereng kok wir. Sriuning mustika tuban. Gandeng no jam mlaku-mlaku dirangkul. Wah, sing kowe. Jan. Kaya apa? Putra Jan, Mbak Winong iki ibarate kaya Kumajaya apa ki Kumoratih, Mas Mondol kaya Komodo. Dadi kok komodo toprak iku enek komodone. nah. Kumajaya. Iya, blangkonmu ki lho tok. Lang. Putra Kanjeng Sira lawe. Malah kaya nuntun wong picek lho malah. Ya sing mesra ngono lho ya ampun, sing mesra. Lah piye? Digandeng ngene lho Yayi Digandeng garwanipun lho. Kakang Maradiage caketa marangpun Kakang Coba Sawangan kae sajroning Taman Sari ana kekembangan kang maneka warna wong ayu. Ngono kok iso. Goblok ora umum. Goblok. Terenek Wiratmaya yo nggur iki. Lah iya. Gelem ra gelem yo iki. Goblok. Alah. Piye to kata-katane lho. Lah piye? Duk perang. Duk. Duk gong prang. Alah. Duk pranggung. Marai mesti. Ora. Mboten Mas Wir. Yayi. Mara gaget caketeng marangpun Kakang Yayi. Iya. Ya, Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyari bunga. Tak sewadok lho kowe. Batuk ya Wir, batuk.
rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Wong kae yo enek bathuke. Mah aku ngono kuwi. Baleni sing apik. Sing apik. Sing apik. Sing ndek bathuk tersinggung lho. Sing apik pokoke. Bathuk. Lah. Duk brangkung. Tuk prangkung bojone kara. Aku kok meri to karo wong loro iki jan. Ya ampun. Sing Ngebelo. Kok ngebela piye to? Bebela. Untune diundurke sithik nek muni bebela. Untune Iki leh ngomong iki leh untuk kok diundurne madane truk kok piye. nek tempat lambe diundurke. Oh iki kan padha karo ngelokne Mas Mondol kuwi merongos berarti sampean. Padha ora ngrongos kuwi. Lah kuwi apa jenenge? Orang banyak e. Lah iki ora merongos jenenge. Iki ora mrongos. Lah apa? Raiku sing kemunduran. Wong iso bebela Wiratmaya. Enak suarane iso apik. Gusti Putri mbok nyuwun pangku kalih Raden Wiratmaya. Mbok dipangku. Mbok nyuwun pangku ben kita. Tapi aku ndak percaya. Yayi Sriuning. Iya. Ana ing sakjroning taman kaputren kene sekirang bakal tak mulyake uripmu, tak rungklum ben seneng atimu Yayi. Alah, nek kok menungso rai nyambik pancen. Alah. Urung-urung kaya. Aku wis ngomong. Urung-urung ya ora kuat lho iki. Jamu ora jane kowe engke. Bledek iki. Ngono kuwi kan ya butuh persiapan. Ora kena didadak. Nganggo pemanasan. Anggo pemanasan barang kene Ditulis Yayi. sik, Dek. Moro Monggo gagit Gusti caket teman Sik Mbak tak tes sik engko sapa ngerti nek bome piye tanganmu lho. Lungguh ae lho tanganmu. Ndak safety Nah, ngono sik nun sewu ya aku tak tes sik. Apa kuwi? Ana apa nih? Wah, ya enak apane lho Mbak sampean jajal ndang. Ya ampun. Iya ta? Heeh. Kaya enak apane ngono lho modele. Sikile kaya enak apane ngono lho. Ih, jarene sayang aku kok Jajal sikile kok ngono. Jajal Mbak. Apa sih kuwi? Apa sih kuwi? Ya ampun, enak apane? Wong rene apa? Dengkolmu nyetrum dengkolmu. Dekul kok iso. Pancen tegangane 2-2-0 e. Ayo kene. Kene Yayi Sriuning. Karo nembang. Tenanan kuat apa ndak iki? Kuat ya. Kuat Gusti niku. Kuat wong kuwi. Ayo. Gandul. Opo iki? Lah. Tak sampo aja ndelik kuwi. Kon marak nyawang kene lho. Lah. Ya pertamane mrono arep nyaut tetep kene. Opo iki? Yo. Jan yo. Sing tenanan aja kakek ngomong. Wis sasa gendang nembang ngono lho. Ora usah kesusu Yayi. Sajake. Wong sesuk kuwi ya wis ora kepentuk. Pentok apa to? Nanti cepet ki nembang ki wis iki lho. Yo sabar alon-alon sik. Yo Selak anake tangi lho. nganggo pemanasan barang. Wiratmaya pinter ya. Pinter Wiratmaya. Mosok ya langsung dijujuk. Hei. Ya ora nginu ah. Ya ngono apa piye? Wis gendang wis. Ora apa-apa. Ditanang-tanang sesuk ora kepenuk. Kepenok apa to? Kepenok apa to? Ora kepethuk. Endal. Tan. Ngawur. Tan wurung Sriuning gundul. Gugur, iso gundul to. Gugur terus digunduli. Ben padha kowe. Dadi kusumane. Mas, diunggahne. Bangsa, kudu taman iki nang tak tung ngono. Bangsa Piye sampean ya kurang ajar. Ninggati ya iso. Ya
kan wayahe wis rampung ya berdiri to aku. Wayah metu cakil ki lho kok iso imam metu ki lho. Sampeyan dadi Janaka, Mbak. Yo kok moro-moro dadi Lho sampean Janaka. Kil cakil bareng kok goblok kira umum dadi cakil kok iso. Ah. Wah, apik. Wah, cakile gua klethong. Ya. Cangkeme keri iki lho goblok lho. Cakile. Cakile. Weh, capeng barang iki. Ya. Yuh. Untune gak enek liyane ya. Nyapa? Bareng anu ngemut kayak ngiler aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki muridé. Darake ora ngerti. Cakil iki sapa ora ngerti. Iki ngono muridé Mbah Kemis Ploso Rejo lho. Capeng rungbar barang. Dik capeng muridé Mbah Kemis Ploso Rejo padakne. Wongane. Alah alah alah. Ora. Nek esuk ganti nak kelek degol nganggur. Ya ora. Sing kleru kono kok iso. Pas nek sapa ora? Iya iya. Cangkemku tak pangan mung piye? Ora apa-apa lali ya. Lali ya. Lali sorry cangkeme tak pangan. Cangkem wong atek kolu. Sampeyan Janaka mbak karo ulat-ulat ngene lho dadi nyawang polahe cakil ngono. Lah. Wih Janaka bro. Jan kaya imam. Pripun Mas? Sae to? Jos. Lah, apa-apa kok iso ngono lho. Apik yo cakile dene. Cakile apik ya, Mas. Sapa ora? Lek degol nganggur ya lho. Ayo. Lo. Bumi goncang kancing. Alah iki nyapa iki nyapa. Nyapa? Jarene bumi ini gonjang ganjing. Sulukan. Buta tata Pandhawa Katiwisaya Indiyaksa Sara Maruta. Ana kono bawana marga kanca bayu. Kanca bayu isian magulingan 5. Wes dah ngomong-ngomongan. Mengge. Buto. Iki cakil lak suwok. Cakil, palik. Ya. Mandek. Nanti setiamu, Gus. Sing kwalik ki cocote lho. Ki suarane kene. Ha, ndang. Cocondolo.
Cakile aku apa kowe? Oh iya. Seneni ndang Ngomong bisa ada salah. Salah pokoke. Bengi iki dapuk penonton. Iya. Iya ya. Tak rangkepe dhewe ngono ndal. Kabeh tak rangkepe dhewe. Iya iya. Penonton. Madek Gus, sistem Gus jangan laporan Gus. Gus. Ya sing cetha ta. Sing cetha, alon-alon. Sing cetha ya Kil. Baleni. Cakil ngono ya. Iya iya. Iya ngono tapi sing cetha. Madek Gus, sistem Gus jangan laporan Gus. Madek Gus, sistem Gus. Hah? Apa nih? Wadadita. Apa nih? Jangan kok budek. Kowe iki ra jelas ngono lho. Madek sapa jenengmu ngono lho. Madek sapa jenengmu Gus? Nanti sediam Gus, sesuka tambahan Gus. Madek Gus. Iki cakel Jawa ora cakel Bali. Rada alon sithik. Bose ora krungu. Rada alon. Mandek. Dejo. Mandek Gus. Kalona. Mandek ngono. Ya sing di omah ngono lho. Apa-apa keliru ae aku. Lah, Itang. Raja Satria mandek Gus. Cakile aku kowe. Kok bangga kepengin melu dadi cakil lho. Kamu ndalangi lho bayarane akeh lho. Iya. Malah pengen dadi cakil. Kene pengen dadi cakil. Madek Gus, nanti sediam Gus. Aja pamit tanpa arep Gus. Madek Gus. Buta cakil. Opo? Menengo. Lah diceluk ae. Lah kowe meneng. Ta meneng sik ngono lho. Yen tambuh marang aku. Aku Satria Jodipatiya. Ngawur ae. Kasetanmu ki dudu Jodipati nggone Jodipati kuwi nggone Werkudara. Lah nek iki satriane Madukera. Madukara. Oh ngono. Iya. Iya. Yen tanggo marang aku jenengku Arjuna Arjuna Gus. Arjuna Janaka. Ya Janaka Gus. Permati. Darmadi Gus. Kumbang ari-ari. Kumbang ali-ali. Ari-ari. Oh, ari-ari toh. Ya maaf, aku ndak ero. Timbang kakek ngomong kleru terus ndang nyanyi ae. Wong ngomong nyanyi. Jana kok goblok. Rumah saku aku wis paling goblok. Lah terus. Lah kok jane sing nemeni neh. Yo pancen yo ora dalang kok iso. Lah aku mau. Nyanyi Gus. Tak sama Gus, nyanyi Gus. Lagune apa? Seri uning ki mau no. Oh, Bawani kok. sesuai dengan bawone iya. karo brahmene. Wis pokoke terserah. Pokoknya terserah Gus. Terserah Coba. Gus. Sri Huning, dikendangi gejol ya. Siap. Engko sing kedua digarap Samboyo. Oke. Ya. Yo buka celuk. Nduk Winong. Ayo, Nduk. Nah, yuk. Sri Uning mesti katoban Mas Suryanto Purba Carita matur sembah nuwun.
dadi. Oh, kesurupan Bapak. Sabar, Pak. Tenan to. Matane arep kucul, tenan to. Nih. Ya ampun. Ya Allah bahaya iki. Kok ora ngesakne to ya. Kena kondi to kira-kira Lah ya iki? mbok kenekan kondi iki. Dal. Elong randol. Dal. Sopo sing mbok celuk? Kowe kan mondol. Kowe kan mondal. Sopo sapa? Aduh, sapa iki Kowe- terusan yo? Kowe iki sapa? Aku sing Mbah Reksa desa kene. Sapa lho? Sapa? Kowe iki lho sapa? Kemis Plasarejo. Anu ya aja ganggu gawe ya, metu ya saka jiwa ragane mondol ya. Mesakne bocahe kuru aja diganggu. Ya, gelem metu ya. Aku gelem kudu enek ijole. Lho ijol anu, Neko-neko Mbah, Mbah. anu menyan, Moh, kembang. moh. Lah apa? Krating Deng. Jalukno dhuwit Pak Dargo. Waduh. Jalukno dhuwit. Sapa? Sing di omah sapa jenenge? Dargo, Pak Dargo. Pak Dargo. Piro? Saeneke. Lho. Demet tok Ya duit piro iso. ngono lho. Pak, piro ngono lho. Demet tok mata duiten Lah ya. yo, ki arep 200 yo gelem. Sapa? Pak Dargo. Ya, Engko nek wis dikai dhuwit engko gelem ngalih. gelem. Pak Dargo saking mbahe. Mengke nek dijak Pak niki Pak Nggih, mboten Pak paring Dargo. mboten paring. Bu, saking mbahe ngersakaken namung 200. Engko didompak pat ya, Mbah. Ya, Pak Dargo. Pundi Pak Dargo? Pak. Pak Dargo Nika. duit. Lah nggih, nika. Mending Bu, harto. kalih sampean Bu, saking mbahe namung 200 sak mboten kathah. Kalian menyeketan ya, Mas. Heeh. Monggo kalih lho Pak Dargo. Dah cepet to, Dar. Meneng to iki. Demit tak iso. Pat. Wis pirang-pirang dino ora cekel dhuwit. Duit tok drung. Nggo tuku apa? Nggo tuku apa, Mbah? Nggo tuku krating deng. Mbok nggih klothok mesti. Kalau tindak rene kalau sabar to, sabar. Wong kok iso. Lah kalau Mbah Dargo kalau. Di Kae lho metu kono kalau. cepet saiki ra iso ya. Dar. Tak kene Kuwi lho kono. wis kuwi lho. Lah, kalau. Monggo Mbah Dargo. Lah, Bom papat. tuh papat. Templekne bathuke Pak Dargo, templekne bathuke. Lah. Langsung mari. Sapa muni entuk papat? Iki lho. Njaluk dhewe. Oh, langsung hilang wingke demite langsung hilang. Asu ilang. Suwun lho Pak Dargo. Sing njaluk nes kula Pak Dargo ngono. Wingke sapa to? Sing mbae ora aku. Mosok aku yo njaluk yo saru. Ora mungkin Ora awakmu. mungkin awake dhewe njaluk. Lah kudune. Saru nek awake dhewe njaluk ki. Kok iso saru? Luwih saru neh nek Pak Dargo gak ngewehi iki saru banget. Piro tonggo dhuwit 200 kos-kosane we pirang-pirang kok ya. Kalih kos-kosane Orang kok iso. Dargo 1, Dargo 2 lho. Lah nggih. Wah, lah, Pak Dargo. Tembang napa Mbak Dargo? Pak Dargo ngersake tembang napa? Wong kula niki teng mriki nggih mun dibayar Pak Dargo. Nyapu nganggo 200 barang. Jare meng saka jare kanggo mbae. Jare sapa? Lah wingi jare kanggo mbae. Mengko ngombahe sing aku urung. Nyapu nganggo 200, mbok 500. Lah. Mbak, napa Pak Dargo tembangipun ngersakne napa? Ngersake napa? Oh, Ninggalkan ninggalkan tresnan. Oke. Nah, menika saking Mbak Lilis. Nggih. Menika keluarga besar Pak Dargo nggih nyuwun lagu Banyu Mangenan. Nah, iki nyuwun omong ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan. Pak Dargo ninggalkan tresnan. Ya, diaturke Mbak Wiwik karo sapa jenenge Wanda. Nah. Wah, kingko jane ya Mbak Rakinem, Bu Jami, Mbak Mipis, Bu Sumiati diunggahane panggung no apik kingko. Lah nek wong kon sinden iki pedhot. Kok bar iki tenang. Musuh Rakinem tok pedhot. Ini kon nyang ning nggonku ra nyang. Pladen ngene Pak Dargo.
Nggih. Ninggal katresnan pamundhut Oke. saka Pak Dargo. Siap. Heeh. Mangga Mbak Wiwi. Wiwi, pi rondo, Ndol. Rondo. Rondo. Heeh, iki. Ditungakne ndang entuk bojone. Amin. Rondo. Heeh. Bayo rodone muning kok ngene. Lah ya muning jane lanange matane picek apa piye ngono. Wah, kira ketok sing larang. Lah iya. Muning kok ngene lho. Tapi nek pemedika iki kowe ya gelem. Alah ya pilih rakinem to aku. Kok bangga rakinem. Pokoke fanatik rakinem pokoke. Pokoke liyane rakinem. Wandai lho. Wanda ki asli Ngawi lho. Asli Ngawi nggih tangga dhewe. Anu ya Nduk ya kowe anu Yogo-rogo ya. Nggih, Pak. Nah, iki lho. Ngawi sisih Kilen, Kidel. Kok enek basa kidel. Lah Kilen kan kulon kan Kilen. Lah nek Kidul napa? Kidul iku ngajengipun ler. Heeh. Lah iki genajik perawan lho, Ndol. Perawan Ora iki. pengen milih iki. Mosok sik prawan? Iya. Ora percaya aku nek ra mbuktekne iki ora percaya. Wah. Tapi pemedika iki masa ya moh. Lah panggah rakinem wis apa. Duwe bojo rakinem lho mau enak ra gomo. Lah kok iso? Diapusi lho gampang. Ya ninggal katresnan nggih. Oke. Monggo para kanca menaturaken. Yuk, ninggal katresnan. Monggo Pak Dargo sugeng midhangetaken. Yuk. Diagem busanane dipun agem. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta sugeng midhangetaken. Matur nuwun ingkang live streaming lumantar YouTube Duit Laras Indonesia. Mas Joko bilang kenceng. Iki lho. Nangis sakroning atiku. Sawise sliramu. Mas Harso, terima kasih. Joko Mulyono, Joko Kedung Malang Kediri. Di TikTok ki anu bisa kangen bergoyang. Mas Tulus Cikarang Marung Tombolwe. Semangat ngebar.
Hebat. Mugi nggih jampi saya. Nggih. Kagem nggih kagungan dalem Pak Sudarga nggih. Nggih, Mas. Nggih. Luar biasa. Menika pamundhut saking keluarga ageng saking penjane Pak Dargo, Mbak Lilis nyuwun lelagon Banyuwangenan. Oh, siap, nggih. Sing ngurung jumeneng ana Bu Dewi karo Mbak Dita Intawati sing asli saka Banyuwangi Mas Yuda. Nggih. Nggih, ayo. Mawis Banyuwangenan niku ora dadi boyo pengopo mong. Lagu Banyuwangenan kathah to Mas Do? Nggih, kathah. Nggih. Boleh. Ya, diaturke. Apa mangga. Monggo ana gerajakan Banyuwangi. Wah, Mas Mondol lek joget ing Banyuwangenan ya becik to. Sae. Mondol niku termasuk seniman sarwa saged. Wah, serba bisa. Serba bisu nggih. Anu bisa ya Ndal ya. Sing ngomong sapa? Aku karo Mas Kangko. Ora. Ayo Bu, karo Dita. Coba ngapa? Ya, dikumpliti garapane Dwi Jolaras Indonesia. Ya. Coba kaya apa? Matur sembah nuwun karo Pak Amar Sunaryo. Ingkang sampun paring DP dhateng kula sak kanca. Insyaallah mengko sowan ana ing Madiun ya, Nak. Ya, pancen ya kaya ngono. Ya, Gerajakan Banyuwangi. Ya, gugong, Bar iki gek kepruk sik, Nak. Oh iya, ngaturaken sugeng mirsani Pak sapa ki mau sing ana ing TikTok matur nuwun ya ya Pak Waris Sugiono nggih sugeng midhangetken wonten ing Surabaya ugi menika Pak Eko Suratin semoga temanten berdua dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin nyuwun lelagon Lintang Asmara nggih saking Pak Suratin Eko Supono SH SIP MH Padepokan Tirta Kerakitan Bayat Klaten nggih mengke ngen goro-goro kula aturaken. Yo. Yuk, gerajakan Banyuwangi dados. Oke. Air punku onekno Mas Agus. Yo. Oleh